Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ wa kulla dhalalatin finnar. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, para rawuh sekalian, wabil khusus Bapak Kepala Dukuh Sito Mulyo, Bapak Sugiharwono ingkang kula hormati, semanten ugi Bapak Muhammad Sorim Takmir Masjid Darussalam, ugi bapak-bapak dan ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, para rawuh sami, semanten ugi adik-adik Rismada Remaja Islam Masjid Darussalam ingkang dipun pandegani dening Mas Deni. Endi Mas Deni? Mugi-mugi kula lan panjenengan sami para jamaah sedanten pikantuk pinaringan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, pun ngantuk napa dereng? Tenan iki. Meh iki. Mbak Sudi pun ngantuk napa dereng? Dereng, Mbak? Rawuh mboten Mbak Sudi? Alhamdulillah. Boten saben tiyang menika saged ngrawuhi pengaosan. Modalipun nika kedah 3K. Napa niku 3K? Kemampuan, kemauan, kesempatan. Nggih. Ada kemauan, ada kemampuan, ada kesempatan. Nek tiga menika pun panjenengan kagungan tiga perkawis menika, insya Allah Allah Subhanahu wa taala bakal maringi kula lan panjenengan sami taufik sehingga kula lan panjenengan sami saged ngerawuhi pengaosan-pengaosan thalabul bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Darussalam utawi pengaosan Malam Ahad Pahing ingkang dipun rahmati dening Allah. Niki mike pun ngantuk. Enak mike ngantuk, kula melu ngantuk mbuh lho niki. Lha kok saya suwi saya bengi saya melorot niki. Nek
Mikir melorot, kalau melu mending lu, kalau mikir dengan kalau nggak melu dengan. Napa fungsinya kaget nih bu? Ben is tepat. Iya nama badan. Kalau nih bapak-bapak, ibu-ibu di dalam kaget mawon. Ben kata istighfar, kata niku. Ampun mungkin jangan. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa rahmatullah, wonten ing dalem menika. Kula badhe ngaturaken wonten ing ngarsanipun bapak-bapak, ibu-ibu, masalah bagaimana membangun rumah tangga secara tuntunan Al-Islam, Al-Qur'an kalian hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning saderengipun luwih pantes menawi pengajian pengaosan menika dipun sebat pengaosan nguyai banyu segoro. Nggih napa mboten Pak Bu? Lah nggih. Kalau wong sing ngomong isih ingusen umbelen lemangan uyah urung pateh akeh, lah kok wis arep nguyai segoro. Dateng ajeng kula niki bapak-bapak ingkang sampun berpengalaman berumah tangga, beranak, bercucu, berbuyut, bahkan ada yang buyuten. Nggih Mbak Suti nggih. Nah, tapi mboten apa-apa. Sebagai wujud ta'awun alal birri wa taqwa, saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan, dan juga sebagai wujud tawasi bil haqqi, saling menasehati dalam kebenaran. Monggo kula memberanikan diri. Nuwun sewu niki nggih, jagong niki meting kering malih. Niki nuwun sewu sanget. Gone kula paling remen tengandhap niku. Dados sejajar. Tur nggih kepenak kagem bapak-bapak, ibu-ibu, nek sejajar kula lelenggah niku jalaran yang ngantuk mboten ketinggal. Lah nek ngoten ra ketinggal sedanten. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing utawi wonten ing salebeting rumah tangga menika wonten perkawis-perkawis ingkang kedah dipun gatosaken. Ingkang sepindah bilih ingkang namine suami lan istri menika kedah saling bekerja sama al mu'asyaratu bil ma'ruf. Napa nomor sepindah? Al mu'asyaratu bil ma'ruf. Artosipun napa? Bergaul dengan baik. Bergaul dengan baik. Niko ngantos jam pinten? Jam 12 kiran nggih. Alhamdulillah. Sepakat. Mungkin kula lajengaken tekan jam 12 lha kok ngomong dhewe liyane pun bubar. Nah, ini jam 12 kiran, tenan iki lho. Kurangnya oke. Engkang nomor sepindah bapak-bapak, ibu-ibu, kula lan panjenengan sami suami istri menika kada al mu'asyaratu bil ma'ruf, bergaul dengan cara yang baik. Bagaimana suami jadi sahabat bagi sang istri dan sang istri menjadi sahabat bagi suami. Jangan sampai sampun ngantos nggih, wong pun gadah suami pun gadah istri, lah kok langkung seneng karo bojone. Wah, tonggoku lebih ganteng daripada bojoku, irunge luwe man. Napa? Luwe pesen. Lah kok
ternyata suaminya tetangga lebih lembut dibandingkan suami saya. Lantas bapak-bapak, ibu-ibu, engkang namine bebojoan, engkang namine omah-omah menikah, yeah, sing jaler kedah menjadi sahabate tiang setri. Suami harus menjadi sahabatnya yang istri, yang istri harus menjadi sahabatnya sang suami. Nika ingkang namine mu'asyarah bil ma'ruf. Ingkang jaler kedos mangertosi hak-hakipun ingkang setri. Sang suami harus mengetahui hak-hak istri, dan sang istri harus mengetahui hak-hak suami. Sing dipikirakan bapak-bapak, ibu-ibu, inggih menika kados pundi kula lan panjenengan para bapak menunaikan hak istri. Lah ibu-ibu le mikir anggenipun menggali kados pundi panjenengan menunaikan hak dados sing dipun pikir menapaipun hak pasangannya. Jalaran menapa? Jalaran menawi kula lan panjenengan sami mikir hake kanconipun sanes hak sepatu lho, hakipun pasanganipun, menika semua kewajiban nanti akan tertunaikan. Dengan kita memikirkan hak istri, berarti kewajiban kita akan kita kerjakan. Dengan sang istri memikirkan hak suami, maka kewajiban sang istri akan tertunaikan. Dados ampun saling menunggu. Sing bapake mentelung ning pojokan, sing ibuke ketip-ketip teng pojokan. Jajal kopine teko ora iki. Gitu. Wis tak kei tanggal 1. Nah niku, iki sing pegawe. Wis nembe panen entuk duit, wis tak samake saiki jajal masake opo. Dunteni dipentelungi. Sing ibu-ibu ketik-ketik aja ngerti pora nek uyahe entek. Gitu. Gulane wis entek. Dados sing siji di sudut merah, satunya di sudut biru. Kados ajeng tinju. Niki mboten bakal rampung rumah tangga kados mekaten. Ayo pliri-plirian terus. Sing mesem dhisik kudune sing wedok apa sing lanang? Sing lanang ngenteni meseme sing wedok ngenteni meseme sing lanang. Aku sing jenenge bojo rung tau dipesemi sing lanang. Blas. Sing lanang, aku sak urip-urip durung ngerti guyune bojoku lambe kiwa lambe tengen tekan kuping rung tau. Nek guyon karo tanggane weleh ngantek kupinge ra ketok. Hajar karo aku ini diteteni akhirnya padha merengute sing siji ngenteni meseme sing siji ngenteni meseme dados sehari-hari ming perangutan. Nek cobi sing bapak mulai mesem lebih dulu, menyapa lebih dulu, berbuat baik lebih dulu. Rebutan engkang setringgih mekaten bagaimana dia berbakti kepada suami secepat mungkin. Begitu melebet teng daleme, Mas ngrasakaken menapa? Nggih napa mboten, Pak? Ponate napa mboten iki? Ponate napa dereng? Bu dereng, Bu. Dek, butuh bumbu apa, Dek? Warna padareng, Bu. Wong sing ditamat ibu kok bapake sing jawab. Jawaban palsu. Bu, warna padareng.
dereng. Dan iku lho, Pak. Kalau wis tua-tua ngono lho, apa rasa manja-manjaan katanya. Lho, mu'asyaratu bil ma'ruf niku mboten niku. Coba nek panjenengan cuma nuwun sewu, melebet dan napa niku namanipun sing nonton klik ceklik untuk duit niku napa? ATM. Utawi nek melebet teng napa nek kantore namine kantor napa niku? Bang, Copi. Bapak, apa yang bisa saya bantu, Pak? Iya kan? Waduh, nanti bapaknya keder. Waduh, nek bojoku ngene iki. Copi Bu nek ngoten niku jenengan. Begitu bapak masuk, masya Allah pak, betul unjuan nopo, betah akan unjuan nopo, teh manis bu, oh enggak pak, sampun diunjuk pak, sampun, betah unjuan nopo malih pak, kopi, yes. Susu, sirup, balik-balik bapak yang langsung penyakit gula, dilayani bojo nipu. Semakin ugi sing setringgal ngoten iku. Nek karo tanggane sing lanang biasa mesem plencang-plencang. Lah nek wis mlebu omah jan masyaallah seperti singa di dalam rumah. Ra tau mesem. Lah nek mesem medeni bojone. Niki nuwun sewu. Ning kathah kedadosan mengaten monggo-monggo bapak-bapak ibu-ibu, salah satu cara berrumah tangga, cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika al-mu'asyaratu bil ma'ruf. Sing jaler harus mengetahui kewajiban dia. Sang istri harus mengetahui kewajiban dia. Monggo nek sang istri menika sampun menunaikan kewajiban bapak-bapak ibu-ibu, nggih, bakale pikantuk kinormatan. Napa niku? Yaqulun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan. Ayyumam ra'atin matat wa zaujuha anha radin dakhalatil jannata. Wong wedok endi wae nek mati dalam kondisi suami ridho, moko bakal lebu surga. Bapak-bapak mun ridho napa dereng? Dereng? Bu, iya Bu. Ibu wis cengap-cengap pak, aku rido karo aku ora pak. Neng wae, piye liar rido? Kalau wong lek cengap-cengap terus nendang aku ora kena kepleset kok ngene iku. Subhanallah. Jadi ayo mamratin mata wa zaujaratin anha dakhalatil jannah. Wanita mana saja yang dia itu meninggal dunia dalam kondisi suaminya ridho kepada dia, maka dia akan masuk ke dalam surga. Neng dia mesti nanti yang Islam. Gimana apa betul? Anak kau diridhoi ping satu, neng buat dan melebet agama Islam, ya sami. Kemawon jas buka, ikat, bangkon sama juga sami mawon. Mateni semakin ugi suami, dia juga harus memahami kewajiban dia. Mengajari istrinya dengan kebaikan. Ku'anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayuhalladina amanu. Ku'anfusakum wa ahlikum nara. Hei wong-wong kang padha iman. Ku'anfusakum. Jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Nuwun sewu Pak Bu. Nek teng daleme panjenengan menika wonten kabel listrik, tesih wonten aruse nglothok malang teng pintu. Kinten-kinten kepripun, Pak?
Bu, stop. Ada bahaya. Anak-anak, stop. Ada bahaya. Biarkan saya berkorban untuk menyelamatkan kalian. Dia nama badan. Lu kok boten nih? Boten malah gitu, Pak. Politikus kabeh nih. Maka sang bapak akan mengambil kayu, mengambil plastik, mateni listriknya, diudek. Nggak mungkin, Bu, wis sing maju. Onten kula mlebu. Stop. Saya yang akan maju. Walaupun monggo kalih. Nggih. Tapi mesti sing gebuk sing lanang. Nek mok mburi kowe wis ning dhuwur meja. Dia menjaga keluarganya supaya tidak kena listrik, tidak digigit ular, tapi nuwun sewu. Nek ibuke durung salat, ora dieling-elingke. Bu, akhir apa, Bu? Masak, Pak. Sak napa to, Bu? Ki ngopo to, Bu? Macam brambang iki ora rampung-rampung, gitu. Ngantek uluwe. Mili terus jam loro setengah telu rewang gue tanggane iki bojoku orang mulai nengen di toyo niku ibu neng di leh simbok mundi kayak rewang tengen di tanggane gue sholat loro dari pak paling mungkin di jamak gue leh mau di jamak nih jamak apa asar kali maghrib gue wes siapa neng anu serapong mana anu ya pernasan neng omah mengoten niku dok mboten dielingke Bu salaton dhisik koyo raja-raja brambang kurang leboke ning surga sing marang mlebu surga niku salat subhanallah kadang ngoten niku angger lunga pengajian bapake tindak piyambak ngene ibune nonton bal-balan. Loh saat ini ibu-ibu banyak yang suka bal-balan loh nih, Bu. Lalu kalau ini pas teng bengkel, lagi nyervis motor, ada sepasang suami istri. Lah kok ngobrolnya bal-balan loh nih, Bu? Lanang wedok nih, Bu. Lagi-lagi si wedok, ya seneng bal-balan apa ya? Bapak, Bu itu nanti malam, oh iya nanti malam toh. Itu yang nomor sekian toh, Pak. Kok itu ibu ya seneng bal-balan? Gak apa betul Mbak Sudi? Untuk toh Mbak Sudi? Oh gini kok sehat Mbak? Alhamdulillah. Tadi seperti itu. Ibunya lagi kumpul-kumpul di tetangga. PGB. Napa nih PGB? Persatuan gibah bareng-bareng. Dinengaken mawon. Lha kok malah diinjek kowe? Bojoku paling hebat. Ngomongnya paling nrocos. Subhanallah, qu anfusakum wa ahlikum nar. Ditarik niku ibuke. Ini kewajiban bapak. Kewajiban suami. Jalaran menopo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling pangandikan ma min abdin yastar'ihillahu ra'iyatan yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harramallahu alaihil jannah. Manakala seorang hamba diberi tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala sebuah bawahan keluarga. Apabila seorang laki-laki diberi tanggungan oleh Allah sebuah bawahan, seorang bawahan, beberapa orang bawahan. Kemudian dia mati dan dia dalam kondisi menyia-nyiakan tanggung jawabnya. Mati tapi menyia-nyiakan tanggung jawabnya,
maka kata Nabi Muhammad SAW, niscaya Allah akan mengharamkan surga baginya. Pak, aurat mboten. Jadi tugas kula panjenengan bapak-bapak mendidik ibu-ibu. Mulane ibu-ibu nek diatur bapak sing gampang. Bu, kudungan bu. Nggih, Pak. Sami'na wa ata'na. Bu, salate sing apik bu. Nggih, Pak. Bu, aja masak anggone tanggane wae. Salat. Bu, wayahe pengaosan pengajian, ayo mangkat bareng. Tanggung jawab laki-laki itu berat. Nggih. Toh, tohipun, nggih. Totoane. Kok totoane? Napa nipun? Pertaruhannya neraka. Nek disia-siakan bojone sing setriniku, haramallahu alaihil jannah. Padahal ya arep mati niku, oh aku wis arep mati. Kae omah kae nggo kowe. Omah sing sisih kono kae nggo anake dhewe sing nomor 1. Sing kono nggo nomor 2. Sing kono nggo nomor 3. Lah sawah kae dolen mengko dibagi bagi. Boten kok terus bu. Hati-hati aku sarap mati. Jagalah diri dan keluargamu dari api neraka. Nek aku wis mati kowe arep nyembah sapa? Ngeten iku lho, Pak. Siap-siap nggih diapalaken nggih. Jabi. Nek aku arep mati kowe arep nyembah sapa? Am kuntum syuhada id hadara Yaqub al-mautu id qala li bani ma ta'buduna min ba'di. Apakah kalian menyaksikan tatkala kematian mendatangi Nabi Yaqub, tatkala dia berpesan kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, apa yang kalian sembah, siapa yang kalian sembah sepeninggalku? Niku lho, Pak. Dados sing dipikirku nek mati anake iki nyembah sapa? Mboten kok nek anake mati engko mangan apa? Sing ngekeki mangan iku sanes kula lan panjenengan, sing maringi dharan niku Allah. Cacing kon mboten panjenengan tinggali malah mangan daginge kula lan panjenengan mangke teng kuburan padahal mboten dipesen ini Bu. Nggih. Maka bapak-bapak dan ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, kembali kula sebagai suami, panjenengan sebagai suami, lan ibu-ibu sebagai istri, mas-mas calon suami, mbak-mbak calon harus belajar betul hak-hak suami itu apa, hak-hak istri itu apa, kewajiban suami itu apa, kewajiban istri itu apa. Jangan sampai nanti seorang suami membiarkan keluarganya melakukan kemaksiatan. Mohon sewu nih, Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngendika, salah satu la yandurullahu azza wa jalla ilaihim yaumal qiyamah. Ada tiga golongan yang tidak akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Sinten, Mbak? Nomor setunggal. Al-aqu liwalidayhi. Bocah sing durhaka karo wong. Alhamdulillah aku wis ora bocah meneh. Gitu. Aku wis tuwa. Dadi ora mlebu hadis iki. Ngoten? Tidak, semua kita ini bocah yang memiliki orang tua. Jadi masih ada kewajiban untuk birrul walidain. Mbak Suti,
Mbah Samina, bapakipun tasih sugeng napa mboten? Sampun sedo. Bapak kula sedo ning naminipun sugeng. Dados tetep sugeng. Nggih. Subhanallah. Siapa saja yang orang tuanya masih hidup, kemudian dia tidak berbakti kepada orang tua, la yanzurullahu ilaihi, tidak akan dilihat oleh Allah. Senengin gawe wong tua nangis, senengin gawe wong tua sedih, senengin gawe wong tua sengsara. Temu-temu yang ngarep lawan disentak, melebu disentak, turunan disentak, wong tua ngerepoti. Kadang mboten niku lare-lare ngoten niku. Kadang njaluk tuntun lah mlaku dhewe iso tuntan tuntun tuntan tuntun. Na'udzubillahi. Orang kelingan biar le ngompol di cawi, biar le nuwun sewu bucal di cawi, biar le loro di keroi, digawa neng dokter dituntun neng tiba di usap-usap di kodoe. Mboten kelingan, Mbah Sarwis tuwa disentak, sentak. Niki bakal tidak dilihat oleh Allah Subhanahu. Engkau nomor kali wal mar'atul mutarajjilatu. Wong wedok sing niru-niru wong lanang. Pentakilan napa? Pentakilan. Kaya nuwun sewu cakil dadi pecakilan ngoten niku. Potongan rambuté gundul plontos kaya wong lanang. Nggih. Kemudian nuwun sewu solah bawonipun kados tiang jalan. Nggih niru-niru wong lanang. Niki mboten bakal dipun presani dening Allah Subhanahu wa taala. Engkang nomor 3 adayus. Dayus menika inggih menika laki-laki yang membiarkan keburukan terjadi di dalam rumah tangganya. Nuwun sewu. Pun nanti meresani film darat napa dereng? Pun napa dereng, Bu? Film barat niku film Purbalingga napa nggih? Napa Purwokerto? Film barat sing riyen panjenengan pun nanti meresani anggar wong lanang wedok ketemu lanang wedok, bojo ketemu bojo, dan itu betul-betul terjadi, pasangan siji lan pasangan sijine tuker-tukeran. Sing lanang niki nuwun sewu ngambung wedoke kancane. Sing wedoke dheke diambung lanange kancane. Tidak malu, tidak ragu, tidak riku. Man kana rikuhan falaku manalahu. Nggih, sing sapa wong iruku ora kuman jare ngoten niku. Nggih. Dadi antar ketemu mak ceprot-ceprot padahal bojone meneng wae malah guyu pesan-pesan kencang. Niki termasuk dayut. Lah anake pacaran pengarepe lah kok dinengke wae. Wah, pacare anakku gak tenan. Nek aku isih enom ya tak pek niku. Lho, niku malah ngoten niku. Anake cekel-cekelan karo kancane. Empet-empetan karo kancane lha kok alah kelingan masa muda. Subhanallah. Niki ngatos-atos bapak-bapak ibu-ibu. Lare SMP wis padha pacaran, SMA opo meneh, SD ya wis. Nggih, dados ngatos-atos bapak ini sebagai kepala rumah tangga. Kalau melihat kemungkaran seperti itu, jangan dibiarkan. Mbok dados Mas Dayu. Tiga nggih. Orang duraka, wanita yang mirip laki-laki. Yang ketiga, laki-laki dayus yang membiarkan keluarganya berbuat
kemungkaran. Nikah al muasyaratu bil ma'ruf. Saling mempergauli dengan baik. Pun jam setengah sedoso ibu-ibu. Kirang minten jamale. Di antara muasyarah bil ma'ruf inggih menika qanaah. Napa Bu, Pak? Qanaah. Apa yang diberikan oleh Allah kita harus terima. Bojone eleke kaya ngopo kaya eleke. Bojone kurang kaya ngopo kudu ditampa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan qad aflah. Sungguh beruntung man aslama wong sing mlebu Islam wa ruziqa kafafan dan diberi kecukupan wa qanna Allahu bima ata dan merasa qanaah terhadap pemberian Allah. Istrinya bagaimanapun juga bentuknya qanaah terima karena itu adalah pemberian dari. Kalau melihat ada kekurangan di suaminya, maka sang istri mikirkan kelebihan yang lain. Memang bujuk yo orang ganteng-ganteng tenan, orang suki-suki tenan. Ning nek karo aku karo bocah-bocah sayangi orang jamak. Nggih terus nggih, orang jamak nggih. Orang jamak ngoten niku. Sing lanang nggih mikire ngoten niku. Yo bojoku yo ora ayu-ayu tenan. Yo ora aduhai tenan. Ning ternyata kok yo pinter masak. Masakane teng restoran pundi mawon tidak bisa menyaingi. Jalaran pancen bedani resepe. Nggih Bu nggih. Resepe beda. Manane makan itu. Resekan resepe resep suku Asmat. Napa niku Bu? Resep suku Asmat. Asal mateng. Gosong-gosong asal mateng. Disyukuri barangkali ada kelebihan dari sisi lain. Bojoku jangan pinter masak. Ning nek manak pinter. Misale ngoten iki lho. Alhamdulillah anake akeh. Niku rezeki. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan la yafruqu mu'minun mu'minatun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Wong lanang sang bojo jangan sampai membenci istri apabila sang suami melihat satu kekurangan pada diri istrinya, maka dia pasti akan melihat kelebihan dari sisi lainnya. Nggih, Bu. Mungkin Bu muter-muter ngarepe bapake. Pak, kelebihan saya dari sisi mana, Pak? Apike kuwi anggap kowe merem, Bu. Nek meleh kuwi malah medeni. Oh, dari sisi merem. Nggih, ngoten. Dan yang lain-lain. Jadi saling menghargai, saling menerima. Loh ibu-ibu, bapak-bapak, nek panjenengan ibu qanaah, panjenengan seperti raja bahkan melebihi. Sama. Mokane, nggih, penyair mengatakan idza kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa. Nek kowe memiliki, nek panjenengan gadai ati ingkang qanaah, moko panjenengan dan raja dunia sama. Nggih napa mboten? Kalau kono sugih kene ya sudah merasa sugih. Kono duwe barang-barang macam-macam kene sudah cukup dengan apa yang dimiliki. Raksami to. Nggih to? Kono merasa sehat, alhamdulillah kita cukup dengan kesehatan yang diberikan kepada kita. Niku nek qanaah panjenengan raja dunia. Nggih. Niko termasuk muasyarah bil ma'ruf. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa rahimakumullah. Di antara bentuk muasyarah bil ma'ruf, bapak-bapak, nek memberi nasihat latihan setri menika sing halus. Nggih, Pak nggih. Nek menasihati ibu-ibu sing halus. Nggih, Bu, nggih, Bu.
nek bapake bengok-bengok nggih ngendikane kok nadanya tinggi, Pak. Kelingan pengajian anak paing. Nek ngandani aku sing halus. Nek halus aku moh lho, Pak. Aku iki tercipta dari tulang rusuk. Nek ngandani atos-atosan aku bakal tugel lho, Pak. Coklek kowe gelem ora, Pak? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling mangandikan, fastausu bin nisa'i khairu. Nek kowe memberi nasihat panjenengan maringi nasihat, nyaosi nasihat pun jangan dumateng istri, maka berilah nasihat dengan cara yang baik. Innal mar'ata khuliqat min dila. Sesungguhnya wanita itu tercipta dari tulang rusuk. Lantas taqima laka ala tariqatin. Wong wedok menika mboten bakal dadi lempeng hanya sekedar sekejap saja. Jadi kudu dilus-lus. Nek tulang rusuk niku lek nglurusaken dipeksa bakale napa? Toklek. Ning kudu dilus alon, alon, alon. Nggih, Bu, nggih. Bengkok napa mboten, Bu? Nah, wanita itu tercipta dari tulang rusuk. Ini bukan menghina. Sebagian orang mengatakan ini hadas penghinaan ini. Tapi justru kita mengatakan ini bukan penghinaan. Ini justru untuk memuliakan kaum wanita. Supaya panjenengan ibu-ibu disayang kalian bapak-bapak. Pak, aku bengkok loh, Pak. Senjata nih, Bu. Yeah. Bapak harus halus dengan saya. Yo rasa mboten iku sing penting bapake kudu cobi lihat, okay? Cobi panjenengan tingali. Suatu saat, niki cerita niki, okay? Bahwasanya kaum pria itu membutuhkan kesabaran lebih, Bu. Nek ngadepi wong wedok menika membutuhkan kesabaran lebih. Bagaimana tidak lawang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon kalian keluargane nggih wonten niku. Suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berselisih pendapat kalian ibunda Aisyah radhiyallahu taala berselisih pendapat. Terus piyambakipun Kanjeng Nabi kalian Aisyah bersepakat kita harus mencari hakim yang bisa memutuskan masalah kita. Sing dipilih sinten? Abu Bakar. Abu Bakar niku sinten? Bapakipun Aisyah, bapak mertuanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus piyambakipun kekalih Kanjeng Nabi kalian Aisyah tindak sowan dumateng Abu Bakar. Basar tekan tengar pe Abu Bakar, Aisyah bengok. Sadaringe bengok, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tangel. Duh Aisyah, tatakan lamina au atakan lam. Kowe sing matur apa aku sing kondo? Halus nggih. Nek halus yang lebih pun. Nek lo halus mlebu pun, tatakan lamina au atakan lam. Adik yang bicara atau mas yang bicara? Napa jawabipun Aisyah? Batakallam wala takul ila al-haq. Batakallam wala takul ila al-haq. Ngomong-ngomong ning sing jujur. Lan ibu Aisyah, silakan Anda bicara, tapi tolong jangan bicara kecuali yang jujur. Aisyah lho niku, Bu. Engke ampun panjenengan kondur teng dalem lho, Pak. Aisyah iki ono kae dadi aku wajar nek nyentak-nyentak. Sing dicoba niku aku nyentak-nyentake lah, nggih. Sing sanese sing aku nyentak-nyentak. Sing dicoba niki Kanjeng Nabi le sabar. Apa kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Diam. Tapi yang marah Abu Bakar. Bapak Ibu Aisyah langsung begitu mendengar anak putrinya
membentak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sret napa sanes pedang sret mengeluarkan telapak tangan falakama tepuk ngantek pecah mriki keluar darahnya ditempelin kalian Abu Bakar Kanjeng Abu Bakar ngendika ya aduwa nafsiha he musuhe awake dhewe niku sing ditunjuk sinten Aisyah he wong wedok sing musuhi awake dhewe wa hal yaqulu ilal haq apakah mungkin dia berkata tidak jujur apakah mungkin Kanjeng Nabi akan berkata dusta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibela kalian sinten Abu Bakar. Bukan terus kok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nah, salahmu dhewe." Ngaten iku, Bu? Mboten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngrangkul Aisyah. Terus dipun giring diletak. Mas yang di luar, Mas jangan cerita sendiri ya. Wah, saya lagi cerita kok malah cerita sendiri. Ya, tolong didengarkan. Tolong didengarkan ya. Ampun cerita dewek. Aja cerita dewekan. Nek cerita dewekan medeni. Nek cerita kali kula mawon. Aisyah langsung digiring dan diletakkan di punggungnya dihadangi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa ngendikaipun Kanjeng Nabi, "Wahai Abu Bakar, kamu kita datangi bukan untuk nempeleng dia, tapi untuk menyelesaikan masalah kita." Subhanallah. Niku lihat tuh, Kanjeng Nabi karo itu sabare luar biasa. Tambah balik wonten cerita nih. Suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk-duduk di rumahnya Zainab binti Jahsy, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain, bersama dengan para sahabat yang lain. Tiba-tiba sedang duduk-duduk di rumahnya Aisyah. Tiba-tiba Zainab binti Jahsy membawa semangkuk makanan roti dengan tujuan untuk nyuguh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para tamunya. Lah kok Aisyah ngadeg jumeneng langsung mak prang. Ngangge napa niku fir. Fir niku kados peso utawi kampak kecil. Prang. Pecah panganane ting trecek. Nek kula Pak Bu menghadapi seperti itu panjenengan agen ngobrol nuwun sewu sing gadah niki sing gadah istri dua misalnya lagi lenggah-lenggah teng daleme sing nem tiba-tiba istri tua datang membawa minuman teh anget dan sekotak makanan terus istri name langsung nyekel pendungan mak prok ngoten niku kinten-kinten panjenengan kepripun Pak boten ngertos Ustaz kula dereng gadah istri kae. Kinten-kinten kepripun Mbah? Ora sah istri, adik. Adik kita datang yang perempuan, istri kita cemburunya luar biasa. Prang, kinten-kinten bojone niku ajeng diapakaken niku? Diulek dadi sambel petis. Dasar bojo ra ngerti adab ana tamu iki ya minggir niku nek awake kula lan panjenengan sami ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten piyambakipun mendel terus berjongkok njukuki cumilan piring didadekke siji panganan njukuki nggih dadekke siji kalian ngendika gharat ummukum gitu ibumu agak cemburu ibumu agak cemburu kali pun mateng boten lebih terus setelah itu dia masuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil piringnya Aisyah yang masih utuh dan diberikan kepada Zainab pun titik bar niku mboten dibahas
anak kula lan panjenengan sami, walah piring pecah dibalas bibir pecah. Prang plak. Prang cepat. Gitu. Akhire piring pecah masuk UGD. Ya. Na'udzubillah min dzalik. Nah, bapak-bapak ibu-ibu, niko ingkang namine muasyarah bil ma'ruf. Sana sing prang plak niku lho. Muasyarah bil ma'ruf niku sing kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasih kathah bapak-bapak ibu-ibu. Tasih kathah. Di antaranya adalah antara suami dan istri harus ada ta'awun alal birri wat taqwa. Tolong menolong dalam kebaikan. Sing siji salat bengi, sing siji ditangeke. Rahimallahu ra'an. Qama minal laili fa shalla fa ayqadha zawjahu. Fa'in abad nadhaha ala wajhiha. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala merahmati seorang laki-laki yang bangun malam kemudian sholat, kemudian dia bangunkan istrinya. Kalau istrinya enggan untuk bangun, dipercikkan di mukanya air. Ya terus nek nangek ke bu, acara akhir tahun ini mek mulai. Bu, bal-balan 23 mek mulai. Bu, bal-balan 19 mek mulai. Ampun ngoten. Nggugah dalu menika Bu, salat malam. Bu, maca Quran. Bu, ndonga. Ngoten niku, Pak. Kerja sama. Sebaliknya juga ibu juga begitu. Membangunkan bapaknya untuk salat malam, membangunkan suaminya untuk sholat subuh berjamaah ke masjid, dibuka, dimuakan pak, meh adzan pak, dilimeh subuh pak, asar, wow bapak agak ngorok keselih kaya ngopo, pak, sekedap maling adzan. Dibangunkan, itu namanya kerja sama. Mbok menawi cekap mengatakan engkan sakit pulau, aturakan. Mbah Suti pun ngantuk dereng, Mbah. Rencange Mbah Suti pun ngantuk dereng. Oh, kula nggih pun ngantuk sami. Nggih. Dados cekap mekaten ingkang saged kula aturaken. Intinipun bapak-bapak ibu-ibu. Kula lan panjenengan sami anggenipun omah-omah, anggenipun berumah tangga masing-masing harus mengetahui hak dan kewajiban. Dan ingkang dipikirakan napa? Kewajiban napa hak? Hak pasangannya. Hak pasangannya. Jangan haknya dirinya sendiri, nggih. Ingkang nomor kali kula lan panjenengan sami kedah kerja sama baik dalam urusan akhirat seperti yang saya contohkan tadi ataupun dalam urusan dunia. Sing wedok nyetrika kula lan panjenengan sami mendeti jemuran. Sing wedok nyuci kula nyikati. Sing wedok nyuci piring kula ingkang ngangsu. Mboten niku. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ngaten niku. Kadang nembel sandalnya sendiri, kadang ngangkat embernya. Terus mboten kok layah-layah ndelok bojone prangosan dinengke. Wae, tugas kulek golek duit wis rampung. Saiki tugasmu kabeh. Mboten-mboten. Jadi harus kerjasama dalam masalah akhirat dan kerjasama dalam masalah dunia. Panjang sangat ingkang namine membangun rumah tangga sesuai ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anake mboten saged sedaya kula sampaiaken, kula aturaken jalaran-jalaran ingkang sepindah kekurangan ilmu pada diri saya. Yang kedua, kurangnya waktu. Yang ketiga, kurang lebarnya mata. Alias sudah pada nggih, mbok menawi ingkang sekedhik menika saged membuka yaya wawasan, terus kula lan panjenengan sami terus harus napa? Belajar lan belajar, nggih. Wonten pertanyaan apa mboten niki?
soal ditutup dulu atau langsung soal? Saya yang memberi soal. Oke, okay. Niki anten dua pertanyaan nih. Pertanyaan kangge bapak-bapak lan pertanyaan kagem ibu-ibu. Kalih kagem bapak-bapak, kalih kagem ibu-ibu. Sak menika soal pertama. Anten hadiahipun. Cobi sinten ingkang siap jawab? Bapak. Go. Sing siap jawab niki. Mboten wonten. Ibu-ibu sing siap jawab sinten? Lho mboten ngacung riyen. Mungkin dalam rebutan. Cobi sing siap jawab bapak-bapak sinten? Kalih, setunggal. Kalih. Nggih, ibu-ibu. Bapak pun kalih lho masyaallah. Ibu-ibu. Soal pertama, Mas naminipun sinten saking pundi? Sidomulyo, sampun ke rumah tangga apa dereng? Putranipun pinten, Mbak? Kalih. Kalih alhamdulillah. Naminipun? Atifa kalih Nazril. Masyaallah. Atifa kalian? Nazril. Monggo, Pak. Hadiah nomor 1. Gampil lho, Bu. Tapi ibu-ibu siap. Kalih. Kalih, Bu. Mbak Sudi. Oke, okay, ibu setunggal. Kalih. Setunggal kalih. Bapak, saat menikah sob. Ibu setunggal yang baru ya. Pak, cobi dalil saking Al-Quran. Ibu wis ora sida ngaco. Cobi dipun artosaken nggih. Ku anfusakum wa ahliikum naro. Monggo. Jaga dirimu dan keluargamu. Nah, nggih. Jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Masya Allah, monggo. Bapak sinten, Pak? Pak Sahil. Anjir, Masya Allah. Putranipun pinten? Kalih, Pak. Kalih, Masya Allah. Ibu, siap? Sebutkan hadis. Setunggal kalih, Ibu. Sinten? Ming setunggal. Setunggal kalih, Bu. Mbak Sudi, siap? Mbak Sudi, rin, ya? Mbah Sudi, tapi anu engkang jajari pun dipun ngerahkan jawaban Mbah Sudi ya. Mbah Sudi, nek lare meniko kedah hormat kalian tiang sepuh napa mboten Mbah? Kok mbae karena men? Kedah hormat mboten Mbah Sudi? Mbah Sudi pripun jawabe? Nggih, leres Mbak. Masyaallah. Nggih. Masyaallah. Niki iso maca mboten niki. Kagem wayahe nggih, Mbak nggih. Satu lagi, Ibu. Anjenengan nggih. Nggih. Wonten hadis engkang ngendika akan bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika Allah mboten bakal meresani tigang tiang. Kita Bu? Tiga. Engkang nomor setunggal lare engkang durhaka. Engkang nomor kalih tiang setri engkang. Nah, leres Bu, monggo. Tiang setri engkang menyerupai laki laki. Engkang nomor tiga nama Bu? Dayut. Iki menika tiang jaler yang membiarkan keluarganya melakukan kemaksiatan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mugi kula lan panjenengan sami dipun jagi dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun dadosaken kalebet tiang-tiang ingkang saged birrul
walidain lan dipun tebihaken saking sebutan dayut. Nggih, Allahumma amin. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami dipun paringi taufik, leres nggih dipun paringi nggih. Dipun paringi taufik dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sami saged nglampahi keluarga ingkang mawaddah sakinah wa rahmah. Allahumma amin. Mbok menawi cekap mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten klenta-klentunipun kula nyuwun agenging pangersani pangapunten saking panjenengan sami. Wallahu taala a'lamu bissawab wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.